Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channelku, channel Edah Hati, channel yang siap menghibur dimanapun Anda berada. Ya Allah, ini aku dolan gini mae. Sosok YouTuber paling kondang ini, Mas. Allah, ini aku lagi tekan, ini mau dijemput kali Mas Arifin, manggil ngertos jenengan berdandan seperti ini, Mas. Allah, ngeklek kalau Mak jenengan ini ajeng berbuat nopo, Mak jenengan, Mas. Allah, berbuat untuk menyenangkan para netizen itu karo netizen Mas Arifin, Mbak Indah, nggih apalagi wes sing anak-anakku sing gelem nggih. Yo ngene iki lho Mas Am, lur tak ada semangat yo aku kayak ngene iki semangat apa anggir anak-anakku ngene nggih. Ben semangat oleh orang vlog ngoten Mak nggih. Ngono ki ora ngono ger, ben variasi. Jadi wajah lek damis ora mau ngono tak bener. Yo ger yo. Mas Arifin mirip banget. Iki macak dek zaman kuno. Iki lho tak jono. Mae Allah ampun ganti kok mae ampun mboten ngangge napa? Sandal jinjit, sandal jinjite ben dijibuk. Sandal jinjite ning ndi, Guys? Halo, halo. Yo. Mae perlu dikagumi lho. Niku tumbas napa pripun mak niku? Oh, iki dikasih dari Mbak Hong Kong. Oh, Mbak Hong. Mbak, dek iki dikasih sapa, Men? Wis lali jenenge. Enggak sapa, dek iki? Ke Hong Kong. Mbak Ijong. Jadi Mbak Ijong lho iki. Dadi wayu mae Mas Am lho, Mas Allah lho iki. Jarine kok kae kanggone wong lanang. Nggih. Jarine ora di Pak Mbok seni sopone lali ki ra. Kok sok soalnya kuatah mangi mbok terus tunggal kali sing maringi Mak Damis ki hebat sekali. Nah terus niku Mak. Bajune jenengan niku Mak. Bajune iki nggone Yute. Lah jenengan tek mboten. Boten modal macam. Dan ini orang yang modal ya. Nenek mesti terkagum-kagum dengan keadaan ledang. Mas Am. Iki mak yang terus ada jinjit. Macam ini butuh anu. Pan mak pinarak mriki mak. Dah. Macam ini butuh waktu lah. Anak ini kok nek macam honor ini kan nengok salon ini butuh jam, butuh waktu, gitu kan. Dan gini. Alah, nengi dia buat jenengan gini. Dan piang mbak. Sing gelung ngeten iki ya. Lho nek Damas ki gelung ki dari muda nggih ngene iki tau. Mae kulaan iki ya gelungan ini iki ya diguyu wong pasaran. Oh, masyaallah. Wong dadi bakal lombok-lombok kuwi ndek jaman kae Mae Damas ni anger ning pasar kok tak gelung loro ngene iki. Kalih ngoten niku. Lah ngene iki disenengane diguyu karo bakal-bakal lombok kuwi. Lah sik Damas. Nggih. Dan nek ibarat ini kan macak napa, Mak? Napa niku bakal jamu mboten? Napa sinden napa-napa? Lagi maca amburadul. Lah nggih. Oke enggak menyor-menyor. Lah yo biasane kan iki napa nek selendang iki selendang tenan nek iki kangge jilbab nih. Kekinian ala Mak Damis yo titenono iki. Nganggo jilbab pasminane lina iki aku roh iki. Ini sih mau maca apa nggir? Aku kira request karo penonton-penonton kuwi nggir nek maca lek Damis maca-maca mangan maca ala sarimbit ngene mbek sariyo sariyo nek sariyone kan pak pak ngebloke ora sah isin bakal matu nggih yo kowe bakalane yo ora maju no nggih betul apa yo aku kaya semangat ngene iki anak-anakku ngene iki dadi yo ber semangat nang golek dhuwit nggih iki kapung golek dhuwit ki angel ora gampang nggih napa melih situasi ngeten iki mak nggih dadi niki semangat apa ae wis make diplok yo gelem dijak ayo aku ayo ayo raine make ning ndi-ndi yo wis monggo iki aku pansos mbek wae ora pansos nggih rong jeneng wong pergawe iki yo makarya iki yo ndi sing cocok nggih ibarate ngono dodol dodol lombok iki yo sing ayu dodol apa tomat yo sing ayu dadi iki yo golek ngene lek dame sing wajahe rada ayu tapi mak kula niku kali jenengan niku anu mak napa dapat ilmu yang sangat bermanfaat dan kuatah ngoten niku ilmu piye nggih nggih maksudnya iki nek mergawe iki ora usah dek isin ora usah gengsi ngoten niku lek mak misal terus mikir ngoten niku nggih mboten maju ngoten nggih mak iya nek pancene YouTube iki nek nenggo YouTube-an isin yo bakale yo ora maju nggih nek kowe isin yo pancene yo anu majune suwe nggih mboten maju-maju nggih karek delok ploke lah bloke piye ngono ae. Lah niki Dik wau dinten iki jenengan nopo damel konten pinten Mak sampunan Mak? Aku ki lagi pindho nggih yo. Mau ki jane ki yo akeh mau terus enek tamu dadi ora iso. Tamu saking
saka Jakarta nggih, Jakarta pengen roh dolan rene yo. Nyambangi mak kasih ini daster. Lho, sini, di atas dolan, sini. Dolan tak kasih daster. Lek dame sih yang ngger sapa sing dolan. Sini, atiku cocok tak kei njer. Mbajing. Lho. Iki mak e. Ora katokan. Mak e anu, mak e maca apa? Iki lho mak e. Iki lho. Len. Cuek. Apa tuh cuek ke anakku? Oh nggih niku mak napa kula dapat endorse baju edik rapa mak. Mungkin endorse mak nggih. Ya boleh-boleh aja. Baju e baru. Sapa sing ape endorse Mbak Indah silakan. Baju e baru. Sopo biasa sempak wis ora popo lah. Ampun mak, mungkin nek mraktekke pripun ya mak nek. Alah ya dinggo ngono nek mbok sale damis ora rasa susah. Jadi nek ape endorse lek damis sempak BH iki ya su. Langsung. Kayane kayak ya gak popo nduk tak ndungno cocok tak centel. Nggih. Ora rasa isin lah opo urip sempak BH. Sepertinya ora merugikan awake wong. Lho yo anu mak niki ya apa mak gara-gara jenengan niku lek mak pas live niku lek mak emlontong niku jenengan kan memberikan kula challenge maca nopo niku maca apa gara-gara gak idah ki ya ki kula kurang 1000 mak 1000 batenku pirang wene kula ngono bakal Mbak Indah maca apa yo gak diterima yo semampune Mbak Indah ora usah dipaksa pokoke Mbak Indah mampune piye yo pas dibakal didelok kan konten-kontennya sing iki wis 100 subscribe ya cek ditunggu dagake kir iki mak wis wapom kapan weh wapom kowe ade wong geram tok sing mbok jono ayo mak dagake mak ayo mak mak itu kok dagake dere genten saiki nggel ayo dagake aku sing tuwek digambar sing nomor ora gelem digambar ngono masyaallah ya Allah niki kula niku anu mak gadah pemikiran niku kula ajeng maca nganten kalih Mas Ripi numpak dokar mubung cepu kalih teng pasar ngonten lho apa-apa mbak pokoke bermanfaat lah lha nggih sing ngenteng sinten wis kongkon sapa lah lha nggih adek nduk sedulur nduk adek gak katokan Mas iki sampun 7 menit mak niki mungkin sekedap mulih sampun niku kok sampun nggih mboten napa wis sering-sering ngene iki ora apa-apa ngger pokoke ya sayo lah sapa sing gerem sering mbek ta terus kuatah mak jane ngian sing napa tangkul kula Mbak Indah iki apa duwe bakal mara tuwa kok mak dame sih wedi para saiki ngene sing tak wedeni iki apa ngono lho jane iki wong mak nek kalih kula mboten pernah atek ape nyokot tapi piye iki ora tahu tak kandani lha kok aku iki barate ya tau dadi mantu wong padha engger kok ya wis ngono kae lah melok wong iki ya wis ngono kae padha ae lah aku dhewe ya tau dadi ngawula nenggone bae ya padha ae ngono nggih lha nggih nek enek klera-klerune lek dame sih sepurane ya nggih aku ya sing niki Mbak Indah nggih pamane cocok kali Mas Dimas ya wis monggo karek aku wong tuwa mek karek ndungakno nggih karek kono karek wis ben wis becereng-cereng dhisik nggih masalah kawin iki ya wis gampang mboten nggih nyelengi riyen. Lah nek kesusu kawin kok ya ujung-ujunge pisahan lah apa lengger. Alung saiki nek umpamane duwe-duwe wong iku paling butuhan nggih. Engko nek wis kawin ki butuhan lho kurang butuhan kok bathek dadi anu. Kok nek wis butuhane rada onder kan anu rumah tangga ora ora patok. Mboten sempoyongan ngoten le mak nggih. Ora gemeder aku dhewe iki ndek kae ya ngono nggih. Perkara butuhan gemeder. Dadi lek damis kaya ngene iki dadi peryutapan iki rada duwee rada enak ya nggih anakku wis do gedhe ngene iki ya rada ayem nggih gak tau tukaran. Ora tau padu lho. Dadi sikir loro dudu. Lah nggih, dadi kan dipersiapkan dari sekarang ngoten mak nggih ben materi sing sampun nggih, mboten munafik mak nggih niku. Kok nek urip nggih ngoten niku. Akeh nduk contone wong wedok saiki iki kan buta lipen, buta klambi, buta sandal. Skincare nggih. Buta nggih saestu nglokop nek kok lek dames ngono. Ora buta apa-apa nggih rasane. Nggih dhuwit mak nggih buta nggih. Buta yo untuk atah-atah kuwi. Lah ngono ape dijol lek jablak wong aku ora duwe dijol yo malah babar pisan entek regane. Orang nak doyan lek damis kok aku. Lah ya akeh nggih contone iki sing rumah tanggane bujet ya perkara ekonomi niku lek mau nggih ekonomi. Kok lanang gak mergahe dibalekno karo mbuke. Aku iki gak pengen sing koyo ngono kuwi. Wis ben mergahe dhisik ya wong iki pancene mergahe dinggo mae dinggo wong tuwa. Kayak Mbak Indah saya semenoga bar kuliah ben bantu wong tuwa dhisik nggih. Ben iso nyeneng wong tuwa. Wong tuwa iki lho nduk digek isak ithik nek nyetok nang bayang. Tenan antek 60 ngati rasane ya Allah. Niku lae ngetok-ngetok. Ibu i pernah ngendikan ngeten, Mak, teng napa teng kula. Dadi napa
saidik lah nek sing ngekei anak niku luweh krasa ngoten, Mak. Nggih. Lah ngoten niku nek menurut njenengan ngoten nggih. Daripada dikei bojo ngoten, Mak. Kalis dipareni padha niki wis kebutuhan nggih. Ibarate umpamane bojo iki ngene lho, nggih, padha digoleki ngono. Bojo padha golek benten awake golek dadi gak krasa lah bojo kuwi wis ibarate ya wis biasa ning nek anak iki beda banget. Mbak Indah ya ben ngrasakno kaya ibu-ibu. Ben ewang-ewang putih. Nembe seneng-senenge ngoten, Mak, niki. Ya ngono kuwi, guys. Aku iki lagi seneng-senenge iso rumangsa iso entuk dhuwit dhewe kok keringet dhewe ngono kuwi tak kekno ibuku. Ibuku njaluk apa ngoten niku nek kula saged. Walah seneng ngoten, Mak, teng ati niku bangga ngoten, Mak, kula niku. Lah nggih. Dadine ngono, Ger. Ya intine iki nek dikawin ya tetep kawin, Ger. Ora eneng tek wong wong tuwa iki seneng anak grudak rono grudak rene ora. Nggih, mboten enten. Wis ben ngumpulno dhisik, wis kok kapan waktune bakal diripiyu. Napa mak diripiyu? Dadi nganteni. Unboxing. Tak unboxing ya, di unboxing. Pokoke mak e karo buyune bakal nomor 1 apa ngeplok. Ya pas aku mbek Mas Arifin sok ben wis lah wis pokoke aja dipikir sok apan aja tekok sok apan ngono ora usah wis nek wis waktune ngoten mak nggih Pak wis langsung untuk kon nek entuk dhuwit nggih wis pokoke wis rada cukup sithik menae ngero ya gak usah ngentuni lama-lama ya ora apa-apa mulai ngenteni lama-lama ya ora apik dadine ya wis pokoke ber dhisik ben dipikir mateng-mateng. Jadi wong tuwek karek dongakno muga-muga padha langgeng ngantek tuwek. Amin, amin ya rabbal. Sing digoleki ngantek tuwek ngono, yen ngantek matek, ngantek wis pokoke ngopeni anak ngantek nini-nini kakek. Nggih. Matur suwun, Mak nggih. Ya siji ya wis ora sah kakek. Marai pinusi nggih, marai pinusi. Wong lanang padha ae. Wong wedok ya padha ae. Panggonane ya nang kono nggih. Rasane ya padha ae. Wis ngono ae nggih, Mak. Wong nek kepethuk mak iki cangkeme ya Nggih, wis. Nggih pun Mak ngoten riyin Mak nggih, wis pokoke matur suwun jenengan sampun purun kula ajak ndamel video ngoten niku. Dan go kalian sing YouTuber pemula pengin dolan ngene mak terus ngejak ndamel video mbek mak nggih monggo, tapi dengan catatan mak pas longgar ngoten pas mboten enten kegiatan apa-apa dadi menghubungi CP riyin Mak nggih ben enten jadwale ngoten niku. Aku dokter ngesakno anakku. Nggih. Nek payah turu enek tamu tak tinggal ngeloni yo ora penak nggih. Ngoten niku terus rewel ngoten Mak nggih. Nggih. Dadi wis pokoke nek sing pengin dolan langsung dihubungi CP-ne sik ae engko terus dijadwalkan kapan ajem mriki ngoten Mak nggih. Ngoten. Ya wis ngono sik keseruan kontenku kali iki. Matur suwun kanggo kalian sing selalu support dengan cara like, komen dan subscribe. Aja lali di-share sakake-ake juga ben wong liya ngerti apa sing mbok tonton. Ngoten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.